Kandang gara-gara terus. Wancine goro-goro iki. Rasane kaya wis jam setengah loro ya. Heeh. Kaya wis meh esuk, Tru. Ah iya. Mula awake dhewe ndang metu mengko ndak ora kecukupan sarta ora kumanan apa jenenge kuwi sing di waduh kok malah ilang. Apane? Alon-alon yo rek buka yo rek karang yo catetan ki nek ora di iki sing nimbali sapa? Heeh. Acarane iki apa? Lah iya kita wacake dhisik mengko ndak awak dhewe kleru. Wacanan, Tru. Persembahan saka KPC Pen. Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional. Loh, KPC iki Komite Penanganan COVID-19, PEN iki Pemulihan Ekonomi Nasional saka Kominfo. Heeh. Kementerian Komunikasi dan Informasi dengan tujuan untuk membangun pemahaman, kepercayaan dan partisipasi publik untuk bersama-sama mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit, kesehatan pulih ekonomi bangkit. Acara ini diadakan oleh Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau disingkat KPC Pen. KPC Pen terbentuk lewat Peraturan Presiden Nomor 82 tahun 2020. KPC Pen memiliki 3 tugas prioritas. 1. Indonesia sehat, yaitu rakyat aman dari COVID-19. Dan reformasi layanan kesehatan. 2. Indonesia bekerja, yaitu pemberdayaan dan percepatan penyerapan tenaga kerja. 3. Indonesia tumbuh, yaitu pemulihan dan transformasi ekonomi nasional. KPC Pen menggelar kesenian tradisional untuk menyampaikan berbagai informasi guna membangun pemahaman yang benar, kepercayaan pada upaya penanganan COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional, dan mengajak partisipasi publik untuk bersama-sama kita mewujudkan kesehatan pulih ekonomi bangkit. Pancen bener kok, Tru. Kahanan COVID-19 iki pancen ekonomine ambruk kabeh. Iya. Luwe-luwe ekonomi seniman. Heeh. Wah, wis mesake. Lah iya, mula awak dhewe kudu tetep semangat. Percaya, gotong royong manunggal tetunggalan nyingkirke COVID-19, nek wis COVID-19 kuwi semingkir, kabeh ekonomi bakale pulih. Iya. Pulih ekonomi ya mergo saka awake dhewe kabeh, pulih ekonomi ya mergo saka rakyat kabeh, aja gumantung marang pemerintah. Ning rakyat uga budidaya bebarengan uyung-uyung anyang kuyung supaya ekonomi iki ndang pulih. Nek ekonomi ndang pulih, tanggapan lancar. Apa-apa entuk pentas ning jaba. Ha iya. Ha ta, Tru? Wis bayangno apa ora seneng. Mula supaya cepet ayo padha manunggal tetunggalan gotong royong. Iya. Nyingkirke Covid. Iya. Dengan cara ora kok Covid digiring kon minggat ki ora. Ning awak dhewe memutus rantai penularan. Carane nganggo masker. Cuci tangan. Iya. Hand sanitizer. Kuwi apa, Gong? Hah? Kuwi apa? Kuwi sing nggo gorok lemah kae. Kae bulldozer. Ameng perkara kabeh teko dadak nggo gorok ndasmu iki apa piye? Ora kasar lek ngono. Ki cah goblok ning ngeyel e. Hand sanitizer ki sing dienggo membasuh tangan saka alkohol kae. Heeh. Kuwi mati kuman-kumane. Heeh, hand sanitizer. Heeh. Membasuh tangan. Ya, jaga jarak. Ayo. Wah, jan rekoso jaga jarak itu. Karo sapa-sapa ra entuk cedhake. Ayo. Wis. Ndekno sinden ya ana sing meteng, Tru. Ayo ngono iki kebutuhan kok ya. Mula kudu di hand sanitizer sithik. Aja sembrono. Nek penularane, aja ta. Terus sembah nuwun tanpa pindhan karo Kominfo ya rek ngaya. Ayo karang sing jeneng. Iki we mesa, Tru. Iya, iki mau aku entuk pelaporan. Apa ora mesake ana daerah-daerah sing virtual we ya ora entuk. Ana ya. Ana kuwi.
virtual kowe ora entuk mongko dhewe golek dit lumantar virtual. Kuwi virtual kowe dibubarke. Ha piye? Arep kon ngapa? Oh iya, mula ndang ayo diusahakan supaya iki ndang padhang terus pementasan ora mung virtual ning ya tekan jaba-jaba kono. Kowe ya ora seneng to ngene iki terus? Tak takon jujur. Arep bendina celimen ning atimu rak berontak to asline. Ya nek sebagai seniman ya pancen iya, Reng. Mergane seniman kuwi senenge ditonton masyarakat akeh, iso nglipur masyarakat akeh. Arep iki ditonton puluhan ewu lumantar streaming. Ning nek ora krungu suarane penonton kuwi ning ati ya garing. Ngono. Ning ati ya ora marem. Mula kepingine ya ditonton pirang-pirang penonton do ning pinggir panggung, ning mburi panggung. Engko nek pas adegan lucu ya ger guyu kabeh ngono kae iki nggo memancing daya kreativitas pikir. Wis to, asli aku ora percaya. Aku percaya nek kuwi omong sing bener. Asli aku percaya. Nek sing jeneng otak ki ya tergantung karo penonton. Nek muni ngene iki sepi, nglakokke lakon sing angel ngono ki pikirane kaya buntet. Ora iso berkembang. Ning nek di jeneng iki mergo ana penonton noleh ana wong delok, noleh ana wong gatekke. Wo kene iki terus semangat kae le mikir tuk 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 ukara iki iso cepet banget kaya iki mau ayo. Ketoke lancar ning kleru aku. Ha iya, iku mergo ora ana penonton. Wah iya ya ndang ana ya, Tru. Ndang bebas meneh ya, wah ya lara rasane. Ha iya. Iki arep pirang jam kersane saka Kemenpinfo? 3 jam. 3 jam? Wah rada lumayan iki le gara-gara Tru. Ha iya. Rada sak untara. Yo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo bapak-bapak sing wis kepareng milih awake dhewe ya, Reng. Ha iya, ya. Janjane ora apik ning mbok menawa ya wis dadi pilihane ya wis monggo. Sak isane awake dhewe le ngaturake. Ha iya. Amargane ya kan jaba-jaba kono piye kadang-kadang dalang sing wayangane luwih ler, luwih apik iki akeh ning ya nyuwun pangapura gandeng ati sing didhawuhi ya wis ora apa-apa. Tur dasare mau aku untuk saka panitia isih akeh banget, Reng. Oh isih akeh, Tru, isih. Pergelaran wayang isih akeh banget. Isih pirang-pirang nggon. Dadi engko iso diratakke. Ya. Panjen apik ngono iki. Ya nembangnya, Tru, ayo. Ya ayo. Neng kene apa nang endi? Ayo neng kene wae. Mulai wayangan ning ngono lembang ning Cilacap ngono ya anggepmu. Ya ya ora wong aku ya takon sapi-apike. Sindene ana pira? Ana. Sapa wae iki bengi iki sing tak suwun supaya rawuh wit saka kono ya, Reng. Heeh, Mbak Yuku, Mbak Prastiwi. Terus? Apa ta kae? Ulah trembelane malah ndelik ora. Si Ndemblem. Heeh. Ayu Ndemblem Purwalestari. Iya. Terus Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya, terus Mbak Elisa Orkarus Alaso, Mbak Orisa, terus Mbak Tiwi. Oh iya. Iki tanggale manut Elisa lho, Tru. Ah iya. Elisa selane tanggal pira ya kuwi ya. Mula iki Elisa didhisikke. Heeh. Men dhek duwe penemu apa tentang iki? Ah iya, mergo diharapkan pancen Elisa iki iso mau host biasane ya dijaluk Elisa ning tiba-tiba ana host dhewe. Mbok sesuk diganti host ki. Lho, kok diganti piye? Jenenge iki aja host. MC. Host ki ya padha wae. Host ki nek cara yoja ki ndobos. Oh. Ku nek omong ming host, ngono kuwi ming ndobos. Oh. Ah iya ya, heeh, istilahe kene iki ndobos. Engko nek dolekke tukange ndobos wonten mboten ora. Host ki omong ndobos kuwi host. Nek cara yoja iya. Ayo Sa, jumeneng Sa. Ah iki. Nggih, Pak, sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu. Jane kowe iki gaweane akeh ning di dalam mau panitia wis nggawa host dhewe saka. Lah nggih kula sampun dikirim juga PDF-nya, siap membaca tapi udah ada. Ya wis nyuda gawean lumayan. Apa-apa. PDF ki apa? Hah? PDF ki apa? PDF ki lho apa jenengane kaya ketikan ki lho, Pak.
Draft. Tapi bentuknya kaya foto. Oh. Nek omong karo aku sing dicethakke, soalnya aku ngurmasane nek aku mung lulusan Semaki. Semaki panggonan daerah Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Okay. Kuliah ya ora. Ya, dadi nek bahasa-bahasa ngene aku sok ora paham, mula tok jelaske PDF ki tulisan. Ya. Tulisan. Ning saora-orane kowe wis maca. Sampun. Ini kepentingannya. Apa yang bisa kamu utarakan kepada penonton? Ya. Iya, yang jelas tadi udah disampaikan sama Pak Seno semua yang mau disampaikan itu dari KPCPEN ya, Komite Penanganan COVID-19, terus Pembangunan Ekonomi Nasional. Itu yang utama mau ngomongin tentang Indonesia. Yang pertama, jadi kabeh iso menangani COVID, orang menyepelekan juga, jadi tidak terjadi penyebaran. Betul. Terus Indonesia tumbuh, jadi kita juga harus semangat untuk bisa Indonesia bekerja, kita harus semangat untuk bekerja apapun yang terjadi kayak gini, kita seniman juga tetap kerja dengan bagaimana caranya ya Pak, tetap streaming betul. Kayak gitu, terus yang lain juga kayak gitu, nah iso bakulan yo ndang bakulan ngono kuwi sithik-sithik dilumpukke tetap bekerja, UMKM jalan, nanti Indonesia bisa tumbuh kayak gitu, perekonomian kembali pulih. Jadi mau ngomong kayak kuwi. Nih ya para panitia-panitia aku ya iso nek nulis ki ora ngawur, aku tahu padu. Padu piye, Pak? Aku tulisannya cuci tangan pakai masker. Masker tak untul-untul tak nggo ngelap tangan ki seneni. Cuci tangan pakai air. Tak duduye tulisannya. Ya ora nesu kok. Kae isih tak templeke cuci tangan pakai masker. Wis lar cuci tangan piye? Masker duntul-untul diusek-useke nang tangan ngono. Cuci tangan pakai air, ngisole ditleti pakai masker. Saking kesusune cuci tangan pakai masker. Ha ta? Ya bener Bagong ya. Ya bener kok ukarane ya nyambung kok ya, Sa. Dadi ora kabeh iso paham. Benar, harusnya nggak dijadikan satu. Kan udah ada ini nih di 3M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Jadi ngono ora kok njok cuci tangan, njok maskernya cuci tangan nganggo masker, dudu ning cuci tangan tetap nganggo air. Nah, kuwi 3M iki dirungokke. Murah meriah mentah. Antel sisan kowe. Tenan kowe. Bener gede tak teke yo. Lho nanti. Nggon mangan iki. Kuwi apa? Mentah murah meriah. Mentah murah meriah. 3M mencuci tangan, mencuci apa? Menjaga jarak, memakai masker. Memakai masker. Terus ana meneh sing arep sosialisasikan ki sesuk nek ana apa jenengane vaksinasi ngono kira-kira Pak Mas Bagong wedi ora? Vaksin piye? Nek wis metu vaksine iki wis metu terus ana vaksinasi ngono wedi ra disuntik ngono-ngono kuwi. Lah aku wis sehat tok. Hah? Aku wis vaksin apa sih? Ya vaksin, misalnya wis ketemu ki vaksin corona ngono ya, dinggo dhewe ben ora corona ngono wis ketemu, dhewe arep ana program vaksinasi corona ngono kuwi gelem ra kira-kira disuntik. Wedi apa ora kira-kira? Wah, nek karo suntik gila ya, Sa. Gila ya. Nan aku werodome histeris aku. Histeris piye? Ameng werodome kok histeris. Tenan aku yang bojoku njahit klambi aku. Anggere dicobloske klambi aku. Aduh. Mulan trimo lunga aku. Oh, anek nyoblos sregep. Senenge nyoblos ora dicoblos. Ya iki ben adek iki ora wedi, Pak. Kayak jane sama kayak waktu kita bayi itu loh. Kita bayi kan juga apa jenenge suntik macam-macam ya ben ra campak, ben ra polio. Padahal ta saiki wis ra ono ta penyakitnya wis minim banget no lho. Polio wis ra ono wong sing lara kaya ngono. Campak ya wis berkurang ra kaya mbiyen. Nek mbiyen isih ono suntik sing digosongke kene Pak Seno masih ngalamin ya. Cacar. Nah, itu kalau aku kan udah nggak ngalamin. Berarti kan terjadi pemulihan. Lah sesuk ki ya kaya ngono. Dadi dhewe ra entuk wedi ngono lho, Pak. Kuwi ora entuk wedi. Wis kowe jaman cilik mbiyen ya disuntikke. Suntik polio, terus mundak 2 tahun HVS. Terus Arturo. Kertas barang. Karton. Kertas lho. Pada larang. Wong kuwi obat kok. Padake kertas. Sing angel dhewe suntik Astura kuwi. Wah, kuwi lara tenan.
tenan ora aku ngapusi. Yo, nembang apa sang karo diselingi. Nah, bagus sekali apa yang kamu jabarkan itu tadi sudah masuk kepada inti dari pewayangan ini. Ya, yang mau disampaikan. Ki nembang wonten pamundutan sawer-sawer. Sawer-sawer, Mas. Tak tilikane. Iki soalnya ya wedi nyawer wong sing kagungan hajat Kominfo. Iya, ya ora apa-apa. Langsung tembang wae. Oke, nyuwun pelok 6 mawon Pak Geter. Wah, geter kok geter. Iya. Geter ki nggo nyengket. Wah. Pak Preman ngono malah dhewe langsung. Aja turu sore Aku ngerti Elisa nembang iki ngerti. Mancing kowe. Mancing. Mbok menawa nonton. Mancing sapa? Pokoke ana. Sandang kelawan pangan yaiku wong melek sabarna rimo ya tibake apa sah? Janjine piye, Pak? Janjine piye sing endi? Janjine piye nganti saprene. Oh, sing kuwi. Heeh. Ya, bukane saka Bonang. Dung ting dong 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 ting dong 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 ting dong ting ting dong dong ting dong. Kuwi balungane. Hah? Kuwi balungane ngono kuwi, bukane ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi ya? Ora, bukane beda. Anjir apa-apa kok memburine. Ha iya. Apa-apa kok sinau, apa-apa anggere gendeng burine piye burine? Terus go buka ya wis. Klaru ora. Ya, manut karo kanca-kanca pira pradangga wae terus. Ha iya. Ora senengane ora sok keminter. Kowe kok nabuh ya ora iso kok. Weh. Tabuh loro aku ki. Ora meng nyaron demung tabuh loro aku. Gender duk. Anu apa jenenge gambang duk. Ngrebab duk apa? Kecer. Tung tang tang cek. Ora ono aku ora gayeng. Yo monggo. Adik.
ganti terus. Ya. Hoi, ho, ho, ho. Timbang bingung luwung ngantor nyawang mendung kurang cawes payung kowe amrangan aku trimo mama beci ngelingi witi nganti ayo penggerang harap apa penyatane wah jan arep jaman biyen ngene isih penak dirungake ya terus. Heeh. Terus Mbak Elisa. Yen padha prasaja luwih prayangga ayo timbang terus mikir mung ketir-ketir timbang bingung luwung ngelantor nyawang mendung kurang cawes payung kowe amrangan aku trimo mama beci rasah kemerungsung aja
ditata. Nanane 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 ngono wae penak kok. Nanane dun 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 dun. Penyelone njaluk digraji. Diandan. Ya pura. Iya. Hati-hati rasa sok kemrungsung adu mendari ra ono. Dari ora ngerti kowe bakal. Ya. Yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun ing liyan taun mundhak sembah nuwun, Pak. Ya, matur sembah nuwun. Nek janjane sinden ki apike mangsa Covid ngene nganggo kae lho, Reng, sing kaya ana lodonge kae lho. Aja. Aku tau wedi. Do nganggo lodong matane do gedhe-gedhe. Cangkeme barang guyu iso jembare ra jamak-jamak. Iki sinden padha demit to iki aku. Ah iya. Ya cethap oleh jembar. Ya cethap. Mlengeh ngene iki mok bareng. Bagong isane. Wah, Jan. Ayo wis kene iki kadang kala iki mbok apa wae iki kadang sok kesandung kesrimpet kaya terus. Iya. Wong sing jeneng mlaku kuwi telung jangkah kuwi ora ngerti awake dhewe kesandung apa artiba kuwi ora ngerti. Ha iya. Wis dipeng-pengke ya wis. Saking mempenge nanane nanon det. Wis kebacut nuthuk waduh. Piye iki? Wis ben lah. Ha iya. Wah, ya. Saora-orane iki dipresani piyayake banget. Ha iya. Ning jeneng ngono kuwi ana salahe ora. Ana salahe ning kerep. Ha iya. Ora apa-apa. Ya, diteruske tembangan sing kepenak. Mumpung ora ana panyuwunan iki bebas terus. Ha iya. Bar nembang apa, Gong? Aku kari dhewe. Oh iya. Aku nek ora bangsa lagu sing ini aja ora. Oh. Ini wae sapa? Oh, ameng wini wae sapa iku lagu kuno kuwi ra. Arep ngaturke sapa? Jroning swasana sing kahanan kaya ngene iki awake dhewe tetep kudu bahagia terus. Iya, kudu seneng. Merga ya ta, Bagong dhewe ya ngerti, seneng kuwi menguatkan timun. Apa? Timun. Ora nganggo T, ora nganggo T. Imun. Nah, imun ki sora utawa virus sing jenenge Covid. Heeh. Nah, kuwi kudu bahagia. Mula tetembangan yo iso gawe seneng. Ya. Nyuwun ayo guyu. Ya, sing nembang sapa? Kowe nganggo dibawani Mbak Ayu Purwarestari. Ya. Main jumeneng terus. Ya alon-alon. Agi mbobot. Ha iya. Yo, tata. Yo. Alon rasakan susu-susu. Ya, sare. Kangge nganu nggih. Apa? Kangge napa niku catetan? Loh, andang ora hafal to? Biasane ora hafal to kae? Ameng catetan guyuhe kok dicatet. Anggere ha ngono iku wis. Nek cara saiki ya nek guyu ki WK. Bak ngono. Kan beda. Nah iya. Ya coba. Aja sak kuyo aja lamis.
Aja so ngalamun, ngalamun iki gampang dang slupi. Iya. Tenan. Nggone kowe gampang ngalamun, pikiranmu tekan ndi-ndi, sukma, demit sing do kekalanganmu mak slep ngono wah. Ngeri. Aja Aja ngoyor, ngoyo. Ngoyor mah ngoyo. Ngoyor. mundak gelis. Jembar. Napa guyu ki marahi jembar? Aku ora ngerti teruse mulane aku ki ngawur Aja ndak gelis apa? Oh, kuwi ngandel ora? Ndak gelis pitung. Wah, Pikun. Pikun ki apa? Pitik dongkolmu mlacat kuwi. Pikun ki sampun pikun, ngono kae sampun tuwa. Wah, ngku pitung. Pitung ora. Taber. Tablete sapa to? Tabet. Riya. Sabar. Sare. Mawas diri. Tekekmu kok wis ora banter, Gong. Mawawan pentas kok adake. Iki gerok iki. Biasane anggar streaming ki ana tekek, srone ra jam-jam iki kok mau kok ming lirik tekek. Mawawan takon pentas dhewe bengok-bengok. Mudhar saiki ra iso nyuwara saiki. Mesakake. Apokmu kapan? Kewajiban kudu rampung. Neno. Ha ta? Nggih. Ya. Yen wis klakon guyon mata. Ya. Ale la la le la la le la la le. Ya. La la le. Rangat-rangut Mikir
Nggih. Heeh. Iki lagu menandakan kegembiraan, Truk. Iya. Nggo ngapa to sedih? Nggo ngapa to susah? Susah ki malah marahi penyakit, sedih marahi penyakit. Mula ayo guyu. Aku jenenge ngece kuwi. Ane apa-apa ki nek ora ana sebabe ora iso guyu lho, Reng. Guyu ki ana kadangkala ana pirang-pirang werna. Guyu kok ana pirang-pirang. Lho, ana pirang-pirang werna. Ana wong guyu ming ha. Ngono kuwi ora guyu, ning ming gayengke. Ha ta. Kancane gandeng do bengok kabeh dhek muni ha, ning jane ora ana apa-apa. Kuwi iso diarani guyu, iso diarani pelecehan. Penghinaan. Oh, ngono ya. Heeh. Ana sing guyu ming. Ana sing guyu nganti kok kekel kae ya ana. Ana sing nganti watuk nganti arep mati ya ana. Ha iya, kuwi ana nganti aku guyu tenan, sing menguatkan timun ya nang kono kuwi. Imun, imun. Ha iya. Iki mau jenenge tembange Ayo Guyu, ya. Jam pira, Truk? 3 kurang seprapat ini. Apa? Gareng muni 3 kurang seprapat atiku mak teratap ngopo? Rasane kaya mayang sewengi ae. Wis mes setahun mayang 2 jam terus awak dhewe. Ya wis ora apa-apa. Arep mayang 2 jam ning tetep ditenani ya nyatane ya iso dadi. Saking Suradi Kresadi Purnama Pondok Bambu Jakarta Timur. Heeh. Nyuwun lagu Gugur Gunung. Saweran 100.000. Wah, entek tekan Cikampek iki. Ha iya. Ora apa-apa engko diaturake. Ya. Gugur gunung ki bareng. Heeh. Saiki Mbak Orisa. Ya, iki ana jenenge Elisa Orkarus Araso. Orisa. Ora ngaso-ngaso. Ah iya. Ya, yang apa? Jumeneng to, Pak? Ah iya, kancane ya ngadeg kowe ya ngadeg ora. Kancane lungguh kowe ya lungguh kabeh padha pokoke jumeneng kok padhake. Padhake. Ya. Tembange apa? Wah, sindene jan lemu-lemu ya iki. Heeh. Nyobi bawa micil kembang rawe, Pak. Apa? Micil kembang rawe. Tibake apa kuwi? Kembang rawe. Oh iya. Ayo wis ciri khase ngono kuwi, Kak. Mijil apa kuwi? Kembang rawe, tibake apa? Kembang rawe. Engko saiki po engko mengko. Mbok saiki wae. Saiki. Nah. Ya ayo. Yo. Sakniki? Heeh, saiki. Ya. Wiwitane Berkasih ya tata baka modele senengane kok ngisroh ora. Iki Setu sore to? Setu sore iki lagi Senin. Setu sore ngapa? Wah kaya wewane berkasih ya tata baka modele ya aneng pinggir kali dodo bareng-bareng. Ayo kanca padha balapan di sing menang. Tak patak raimu watu. Yo. mong longgah jejeri. Oh, piye edan. Iki karyane ciptane sapa sa? Ki Geter. Wah, ya mulane kenes e. Mong lungguh jejeli. Jejeri, Jejeri. Jejeri ta? Jejeri. Ah tak kira dijejeli e. Udus kowe. Ana wong kleru diantil. Dek kupinge basa ora. Mong lungguh nglemberi. Iku ya kleru, jejeri kok.
Yo. Tundane sang brana Tundane sembrono. Suwe. Piye sing positif? Sik baleni. Sing positif cengkokmu piye? Suwe apa? Suwe. Sing endi sing positif sing Ardinggo? Oke niku Pak Geter. Ayo piye? Baleni kok. Ayo. Sabar. Ah, selara yo. Sabar to, Pak. Sabar piye aku. Suwe. Ayo, sing bener sing endi? Suwe. Ngono wae suwe. Lah niku linenteng semanten niku. Gendere dinut, gendere. Balen meleh. Ha iya, aku penggendere iki tukang keyboard e wis diane keyboard 3 kiwa tengen. Engko nek kowe ora bener-bener terus ngene iki. Nenet. Oh tak ngematke. Ah, dimatke. Suwe. Joran nyekel tangane. Terus disamplokke. Meneng sik to. Omonganmu jare tekan ati. Aduh, apik iki. Hihi. Wani ngumbar janji. Odian ora. Ayo, apike ngumbar janji mbane ngumbar wedhus tekan ndi-ndi. Jebul tukang aos. Wah, iki mau cek ngono kuwi mau to bawane. Nggih. Wis rampung. Kembang rawe diaturake, Tru? Ya, gong kuwi, Gong. Wah, aku males lagi. Sikilku lagi lara, Tru. Joget ra gelem. Ya engko alon-alon. Ya, mangga.